Sebuah perlombaan ajang pencarian bakat Nihal Tarik Suara digelar ning Minggu esuk ning Kuningan. Dheweke ngrupakan 30 finalis IM Idol sing berbagai daerah yaiku wilayah Telu, terus Tasikmalaya sampai Brebes Jawa Tengah. Finalis kumpul ning Uma Makan Teras Mahar lan dipanggil siji-siji kanggo nampilaken performa terbaike. Telu dewan juri nilai berbagai talent sing dheweke duwe, sejene kemampuan nyanyi, juri nilai kedik penampilan, penghayatan, interaksi peserta mbari penonton lan sejene. Ragat nyanyi peserta dapatakan komentar sing juri, diantare ana sing dapat pujian sampai kritikan demi perbaikan talent peserta. Panitia nargetakan terpilih juara umum kanggo terus ngikuti event sejene sing luwih besar lan nantang. Para finalis terbagi ning kategori anak-anak tingkat sekolah dasar, tingkat SMP, SMA mahasiswa, lan terakhir kategori umum kanggo penghobi nyanyi dewasa atau orang tua. Para juara dipilih berdasarkan vokal terbaik, juara populer dan juara populer ning medsos. Dheweke berhak dapatakan trofi lan hadiah menarik sejene, termasuk tawaran niti karir ning dunia profesional. Tawaran beli hanya sebatas nyanyi, macam-macam profesi bisa diselurakan antara sejene, acting lan modeling. Ubud Sihabudin, RCTV, Kuningan.